kuwi ya. Ampun ten nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak ki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, anyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agep Semar ki blereng karo Brono Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggep aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ming celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujate ingkang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa. Ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene, Gong. Wah, jan lan apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wah, Wahyu bojone Nugroho. Udu.
Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung crita Wahyu Cakraning Rat. Urung ah. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Ta Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi agemaning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to pakritane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak dherekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang. Balung Pak Wesi, Tru. Dadi wesi kabeh, ora yo omong kleru ora yo entuk wae. Aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wah. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki laire ning ndi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi ning lakone. Ora kok ndur lair sak. Kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesti ana sing nyetel HP ya terus. Ha iya. Ya wis ben ngarang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar, nggih kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku, aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur, ya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya Nala Garing tak tampa, ya Nala Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ya Gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngentekake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong nak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kacret sithik-sithik. Bagong nek sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar. Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe
Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbala, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Panggriyen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani. Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe, nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Majam. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majam. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni arep etungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya, Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat 5 Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono, Kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok? Tom kosong. Tong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga nek ora ana nyatane. Kene iki kok tak nganake kene os. Mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mangke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena bakal budal marang Negara Ndrawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wong mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning Negara Ndrawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndrawati. Lah terus aku ingkang sagu marang Negara Ngamarta. Ya ngambil Dharma Kusuma.
supaya pusaka tak boyong marang Karangkadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nanggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku etoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Oh masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Ane kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Pelatu kok bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pengestune Bapak tampan ana. Niki Bagong, Mbah. Oh setan ki ora. Kating-katingmu iki. Kating-katingmu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake basaku kok suara gede masuk uramu kok. Coba balik ana, Gong. Wah, wedian. Kok iso gede, Gong? Mbah iki yaene gede dhewe, Truk. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karangkadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mataku nang Karangkadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karangkadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya, ora ketang mung tulung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karangkadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptane Begawan Durna ning Karangkadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binayong marang negara Ngastina. Ora ketang mung tuleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karangkadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem
ning negara Ngastina sakrawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ing Praja Ngastina kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh Semar kowe iki mesakake temen kok uripmu sarwa ngrekasa coba to kowe ora ketemu aku pirang puluh taun mongko saka pewayanganku kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho omahmu kuwi wis apik omahmu kuwi wis becik ning kok panggah kaya ngene coba pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng ana seng ana plastik apa kaya ngono kuwi mangun pendopo tur ing atase kowe iki adine para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti nganti dilemeki triplek barang uripmu kok kaya ora kepenak to Semar mulai iki ana kalodhangan yen kowe gelem sowan negara Ngastina apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan nek perlu omah iki dimbrokke kowe bangun sing anyar Prabaya ora saka kowe nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa omah sing kaya kepiye bakal kasembatan waton kowe gelem sowan negara Ngastina kowe kandha kowe njaluk sandangan cara kepiye kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tok peng-pengke kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu ning mesti bakale kelakon mula kan saka kowe Semar ayo to aja nganti kowe mikir kaping pindho aja nganti kowe metung-metung bola-bali iki kalau jangan kowe entuk kamukten nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina Semar Anak Prabu Duryudana maring dawuh karo aku bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya ginanipun menapa panjenengan kula sembah ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula boten wonten ginanipun menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina tak rudha paripaksa bangga bakal tak rampungi budi bakal tak sembadani apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti rupak wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh Semar mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye ora ngerti aku nek nesu ngene iki to mergo nek kebelet meng kari flotrok dengkulmu mlocot ora saya terus menang saya tak mangsuli Durna iya kok kaya ora kepenak omongane lho ora kepenak nggon ngendi kok arep jiat karo Semar arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga nang Ngastina dhek iki wujude guru-gurune para Kurawa nang Ngastina dhek iki pendhita nang kene iki dhek iki daya kudune ngormati karo situan rumah ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek sak penake dhewe ora lho iki ngapa bakal kok ucul klambi ngetoke tatoku waduh endi tatomu iki nang lengen iki ulah kok gubet gelas kuwi gambar apotek kuwi ya apotek nggo tuku bios nggo bios cengelmu ki kok gong ora ngawur gong men aku emosi aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki bapak ki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi aku wis krasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem anyes arep 39 derajat ning kanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana Esa AC kok AC kualik ora anggepe rumangsane apa nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntuk-muntuk nang ngendas omongane ora enak
omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki, tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem atine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama kuwi bondo donya? Ya ngono wae. Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa wis sinten sumerep silit sapi lagi kok ya. Pak toton dasmu lho kok. Kowe ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula kelang-keling. Aja kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kok wani karo Begawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae murat mare tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina.
Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bawancana, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene, papane wong neter katitean. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijak kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet gong tampil dasmu lho. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirek. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok. Pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngapa iki dhateng pendeli iki? Oh, setan ya ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangani. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kulawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani koclok Antasena. Tenjangi raine lah. Matur nuwun nggih, Den.
Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula-kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek njaluk pamit Siwa Semar. Wah yo nggih. Ngapa tambakan sing tenanan ngapa tambakan kok omong. Wis meleo. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet-ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-brek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbahi karo wong tuaku. Satama Kedugong glindhingke sirahmu. Piye? Satama Kedugong glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah siramu. Pangko tayone negare atiku. Momeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, leno pangedhamu cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makani kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dijumpuke. Tiban tumbak jebol dadamu, nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Udan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kok ngapa nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok. Apa? Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, mosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambegan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng saiki. Wah! Sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres dasmu.
Gandeng tenan. Padake sembetengan. Kok aleman reng. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Ngumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Ngincen kaya. Sempatan nih. Wih lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kalau digawe kaya kaya digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ngambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem ambet-ambekan. Ojo endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene manane ming pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Inggris? Kon Inggris apa piye? Mutiara. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilin nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol ra wis ra ono telane to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampeyan santai wae to, kowe ra sampeyan melu pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku rawan iki jenenge Gong wae. Oh. Wah kandhane kaya ngono. Doglut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo. Patih sengkuni ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timblis saka ndir Gantara. Solare entek kok ya iki. Kok wis ra gelem banter ya. Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Dicebloke sak dodo, Man. Cebloke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, gareng mabur. Medeni, Man.
Bagong Yambes Bumi. Nggih. Iki nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot iso diceblok karo bagong. Ngatur-atur wani atas ya tak jinjing ya. Lho. Lho. Wah. Menjane bagong kejeron iki lho nyeblok. Ning kene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelak. Sembete. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke kok. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke go moh. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkone iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Nek ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya lek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara karo kanca nek wis rampung masalahe beneng kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude beneng awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok mung tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Lah kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Angga lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing kaki sawika dhewe to.
dina ning pasewakan ya jagat mangestu karo wayah lho jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakundur Sila geni wisanggeni padha kanthi raja sapratamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa prataku ana ing Dwarawati kemarin aku ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka ya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena padha raja sapratamu nggih pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdi ya kula Antasena ndak tampa pangestuning wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat anggir wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggih Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik garba ruci slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah Siwa mati Udawa iya kaya sura kurang kepenak praptaku wa Padipati Udawa iya kaya sura kepenak sowanku ning negara Ndrawati Pakdi wisanggeni Siwa Ndrawati ana dawuh sumengko pengawak Bodran Damar Sasi Gita namung wigati sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu ing Ndrawati setemene ngene wae sowanku saning Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semono aku budal saka ing Solo Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar sabab aku mituruti palampitaning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa mula ora aneh yen to dina samengko mbok bener mbok luput mbok cocok mbok ora yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa ya mung nalika semono ngendikaning kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati ora ana pambiyantuning wakmu Ndrawati tegese piye nggih merga syarat sroning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering bayu wahyu mapan ana ing Karang Kadempel lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3 1 Pustaka Jamus Lima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 4 Pusaka Kyai Nenggala katelune kudu mapan ana negara utawa ing Karang Kadempel mula tumuli aku sumaga lawan kakekne Badranaya aku ingin nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndrawati mula wae sowan kowe iki wale-wale apa tanon lho kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa Ndrawati jagat wasane ku Bathara wayah para jagat wisanggeni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget gone ngasurake marang Drajating Nata Ndrawati ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndrawati lah kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma lah kek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya to yen pancen mongko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone Purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati mula sing gedhe pangapura ya wisanggeni yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata
wujuding Sekar Wijaya Kusuma aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matura ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kusuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel Wisanggeni. Antasena. Oh, Wadi. Lah kok dadi banjur sumalana suwan munyaket kelawan Makming Ndarawati. Blokasuta blakotan terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndarawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndarawati? Siwut. Nyuwun pangapunten sinuwun. Tatangan para kawula aja nganti kasempyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Bapak keparanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking ngalogo Gil kula menika tiyang sepuh mesinipun kula boten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki dijajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaya Kusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garbaruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijaya Kusuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal rek nang kene kowe apa aku sing kalah jroning boto itu. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura nek aku neranyak karo Mak Garbaruci. Ojo imore.
wonten timbalan setemene sadurunge wis anggeni Anantasena ki mau sowan Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya lah kok jebule ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mboten Setyaki wonten timbalan tunggun negara Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep jiwa muda kladok wani kurang geduga mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dienggo bab sing ora payoga aja nganti aku ing kapitunan lha ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Prabu Werkudara ora pangling iki kaya dene atmajaku Gatotkaca apa dene atmajaning Dimas Arjuna anakku lanang Angka Wijaya Koko Prabu kasinggihan mekaten mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka pareng sowan wonten negari Ngamarta Abimanyu wonten timbalan ngadhawuh Gatotkaca wonten timbalan Prabu Maradhyaki matur nggih yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Prabu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwa Nayantaka ing wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nang kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kusuma pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma mangkah anggra sesumbar lindha pamikon sing kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awel maringake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada nanging teko andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Limasada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone mo sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada nggir Tanjung Anom
Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kula tetuka ana ponggil teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kula Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel mila sakmangke Gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada kula nyuwun pamunten tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun bebasan putung kabandhemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta Prai Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada wah Sang Rimantabi direbena iki lho dene demawahi nawang tuwak Koko Prabu mboten ateges kula mbanika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngamutana Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanrugi Kakang Mas Madukara ingkang kang mandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati